ora apa-apa kanggo ngulur wektu sebagus Indra kaya woro awakku dijur kawan mekak kang tur angkara aduh senajan setan tayangan tansah gawe runtuh binggo pusing aku awet cilik aku ora tau dipecuti pak aku ya aduh yuk musni tolong ya yuk aku dipecuti jiwa kalbu samudra pupun dening laku tumuju dateng Gusti Mas Pius mentua Audi ngajarin tak kokot kretek ati bakal lagi bukti ingsun nggonane kepenak ya Mas aja iki main kok nggonane oewo Mas Audi ngajarin rapopo biar ing sukma madu sarining prauto maneka warna praja bangun praja sampurna sengkala tiba moksa kala bendho nyata sirna yasing rasa mardika fokus konsentrasi fokus konsentrasi kelawan dinten menika inggih menika Sri Laras Budaya fokus konsentrasi wonten dalemipun begem ingkang aran kadang dirasakan angin dirasakan Mas nggih menika Kang Juluk Kang Mas Dun keluarga Yekti kanthi sedaya angka lajeng manisa fokus konsentrasi tur angkara konsentrasi tansah sirna fokus beto pepadang kayang panjenenganipun sederek Kang katulak saking harapan begitu balak saking wetan balik Bali etak itu balak saking itu balik itu kan saya seterus itu saking kilat saking kelar sedaya balik terus saking Gusti Kang Arya Jagat mugi sedaya nipun kanthi bunga padang sak lebet sak jabanipun
Mugi den sedya pusaka Kalimasada keti dadi mustika sajroning jiwa raga. Bejo mulya mukti, bejo mulya waskita, Digdaya Laksana biar mancing sikro sikro. Apa sepuluh mutu tak kena iso paneluh gagal bunga semegah nandar ing wayah wayah. Satrio Toto Sembodo Pirotama katong sewu Kartika Ketaman Wayu Ketaman Wayu Ketepan Wayu Kalimasada. Kidul Wayu Jingsun kanthi suito fokus linuhung fokus segoro konsentrasi harus fokus Karendi kasih waktu biar dia menenangkan diri belum tinulah niat ingsun fokus hangipun Sabtu kang luhur titaing Sang Hyang Agung. Mugi-mugi sepuluh pusaka Kalimasada kasihan yang ada di mustika. Jangan gegabah sejroning jiwa raga. Jangan gegabah. Bejo mulya bagus. Digdaya Laksana biar mancing sikro. Sikro. Tarik nafas dalam-dalam. Baleno. Representasi ditutup. Tutup. Rasaning ati. Tutup. Tutup. Kadya. Tutup. Bento kang suci. Kawis toro. Tutup, Pak. Jopo mantra. Langsung ditutup. Gondang dadi pepadang. Tutup. Ditutup. Bagus. Tutup langsung. Tutup. Nomo Joko diganjeng ditutup tali sastiko bawono tutup seperti biasa karena memang dia datang dengan sendirinya. Oke, biar fokus biar moro nanti udah kembali tenang fokus dulu tenang dia akan kembali dengan sendirinya. Dia akan kembali. Fokus. Nah, sudah. Ini sudah. Yang penting fokus, konsentrasi. Tarik nafas dalam-dalam. Tarik nafas, keluarkan pelan-pelan. Tarik nafas dari hidung 3 kali. Buang dari mulut. Sudah. Oke, keluar.
Udah di sini aja. Oke. Ya kita lanjut sama Sembilan Budoyo. Reok. Udah nanti jauh. Udah. Gua nyempet terang.